mangke kula sagah nglamaraken kula sagah budidaya amrih ingkang putra putu kula pun sarja semua saged milaya jati teman mulya. Badhe dipun lintoni wanita widodari mboten badhe kelampah mantun yen mboten dawuh kaliyan Antiwati. Inggih. Kula kejawi sampun korban jiwa kuwirangan. Korban bondo donya kangge ngaturi para tamu mancanegari. Ing wekdal menika kula tesih badhe korban yoga kula sarja semua. Awit namung saking pakardinipun paman. Nuninggi. Paman tesih saged dados patih mboten? Inggih. Dipikir ora naming gangge. Ih, tasih sagah nggih. Yen panjen tasih sagah kula nyuwun supados Udawa pisah kaliyan Antiwati. Nanging yen paman sengkuli abot marang putra. Wiwit menika paman kendel anggenipun dados patih lan kedah kesah saking Plasa Jenar. Surem kiwantara kinten ler mangoswa kang lanyon aduh kaya mengkene bejaning uripku ana mercapada. Yung sapa sing arep maringi pitulungan karo aku njur cara kepiye nggonku bakal misahke Udawa karo Antiwati. Kula ora gumun karo wong nangis. Kandun paman kula aturi ngendika sagah punapi mboya. Dos pundi nggih kula mung saged suka ning ngarsanipun paman. Namung kula aturi ngempalaken ing raos apa abot putra apa abot kelenggan. Yen abot kelenggan kudu karo putra tegel, yen abot putra paman sengkuni kudu ninggal kelenggan kepatihan. Inggih. Perkawet raos sing manah kula. mesti kawuhan raos kebacut mangan tukon kok. Tukon saka Ndarawati ki enak to ora mung setidak ya. Kula mbok ampun wilujeng. Kula mboten ngrumaosi nampi pitumbasan kaliyan Anggirna Ndarawati. Rame nggon lambe sing ampun wilujeng niku. Kula nika ya iso sepata kaya ngono kuwi. Wong sepatane wong pirang-pirang do mati kabeh. Durna kok dayali. Kula iki nek dayali mangkel, Pak. Ora seneng rebugane sing gecos kecewas. Apa iya apa ora ngono. Kula nek dayali mangkel. Nang tukang ngayal e. Kepripun? Abot pate apa abot anak? Nek abot patihe ya anake kudu kon pisah. Nek abot anake ya dadi patih eren. TKT ora dadi patih nggih putra mantu patih wis gagah. Inggih Kakang Durna lajeng kados pundi? Kedadosan kula kados mekaten menika estanipun Antiwati dipun dusta dumateng Udawa menika kula mboten mangertos. Ora ngerti apa anggar mburi dikancingi lawang ya ora kelakon mlebu ya wong. Ngarep akeh tamu mburi blak-blakan. Monggo saljek semua ora bakal bisa waras nek ora dawuh karo Antiwati. Wong tresna niku labuhe pati. Ya gambare saljek semua niki sing jenenge tresna sejati ngaten. Nggih. Inggih Kakang Durna. Kepripun gek matur sing terang-terangan? Inggih wasipun mekaten anak Prabu Kadiparan. Kula badhe ngestakaken ngendikanipun anak Prabu Jaka Pitana.
kula sagah wangsul wonten ing plasa Jenar ing supados ingkang abdi kekalih lajeng pepisahan anggenipun bebrayan. Yen panjen sagah ampun ngantos dangu-dangu malah pekenira bidala dinten puniki. Pungestu akan dawuh nyuwun pangestu anak Prabu. Nderekaken mawon. Anggernata Mandura kula nyuwun pamit ngatos-atos paman sing uni. Yung. Udawa Antiwati yen kowe kepengin bakal ngulur nyawane wong tuwa becik do pisah nggonmu padha bebrayan. Durna. Kula nggih. Sabidalipun Paman Patih Sengkuni ingkang putra Manira nyuwun pambiyantu kadiparan murid prayoginipun. Sak menika ngaten kemawon. Ampun ngantos kami tegan. Anggernata Mandura kadhawana supados tut wuri lampahipun Adipati Sengkuni. Sida tegel apa ora misake Udawa karo Antiwati. Kabiyantu para kadang-kadang Kurawa. Yen pancen tegel dibantu ana kurdane Udawa budi sembadani bangga dirampungi. Nanging yen Adi Sengkuni ora tegel dipun pasrahaken Anggernata Mandura. Anggernata Mandura kersa temandang lahir batin genah lahire ana Ngastina batine melu Udawa bantu Udawa. Kados pundi Koko Prabu? Iya, sagah. Kula badhe nututi Paman Sengkuni. Lajeng kula sumanggaken ngersa paduka Koko Prabu. Iya, dateng sendika. Aman Durna. Panjenenganipun kedah ngawat-awati tindakipun Koko Prabu ngombyongi para kadang Kurawa. Prayogi pancen kula sing ajeng nliti kepiye kedadiane. Nyuwun pamujinipun anak Prabu. Ngatos-atos. Nggih. Dosa kumara, ayo metu jaba, nggih. Iswami kula jeraken Panembahan Durna. Ingin rayun pangestu kepareng medal jawi. Aja kaya bocah cilik. Oh. Purna pangandikaning nata sabda Pandhita Ratu sabda pangucap Pandhita temen ratus ngarani. Pangandikaning Pandhita Sekimatan kena wali-wali yen to Nalendra ngendika sepisan rata tiyang sanegari. Yayah Tirta Kresna kang pindhing glancang buya kepareng medhek edine manah arsa manjing kedaton. Jelek sangka ing palenggan ginarebeg para abdi bedaya ing katon. Pindha dewa kairing para widodari bidaling para wadyabala kang wonten ing Pagelaran Jawi katon gelar pindha bena kang amblabak ing alun-alun.
Yakurta sruma panggaga tekaping runang gono sumaping pabarisan runang gono gawe gelar Madong dawuh ngersa dalem Koko Prabu. Kados pundi ngendikanipun ingkang rayi kadang kula Yai Prabu Jaka Pitana Koko Prabu. Ingkang rayi Bono Keling badhe nungsung pawarta. Kula nungsung pawarta nungsung lho. Ulung diajeng delek nungsung pawahe to niki. Nyatu dawuhipun Koko Prabu Jaka Pitana. Wonten apa palepatan negari iki kok cuwe temen ora dibudal-budal iki nganti ngintil-intil temeteng. Kula aja cuwe kula teng mriki. Mongko lek kula teko dhisik dhewe ajeng jajan mambulane dhuwit. Kula jajan nunggu bose ora teko-teko. Nyadong dawuh Koko Prabu. Utang iki lho. Aku dudu paman Sengkuni lho. Nggonmu padha nungsung pawarta ora kena kaya adate. Nungsung pawarta kuwi besok meneh salah siji kabeh ngrungokake dadi bisa wijang nggonku paring kuninga tumata nggonmu nampani marang ngendikaku. Nggih. Senengane nungsung werta pirang-pirang nyiwara kabeh nganti kemeruk kaya udan teko. Aja do nyiwara lho. Penggedene ngamuk. Yaya Dipati Karna sing wajib nampani marang gunemku. Sedika kabeh ngrungokake yen to nampa dawuh mangkat yen ora. Nggih. Kelengi kupinge. Sing ora didhawuhi ora mangkat. Lah witene lombongane aja mangkat melu mangkat. Ola kotek-kotan ning kono mengko aku mung nutuk-nutuk ketuk tok ya kudune. Ono gawean lombongane yo mangkat ora mangkat lha ku ning omah tingak-ting. Ola pae dal aku melu tuku celagam. Iki pengen ngomong malah dememeng wae kok durwagati. Lah witene wong kalian kancane pilang-pilang kok. Kowe iki nek nang kono nyambut gawe yo kangelan sampe maton ora iso lalian dadi. Kangelan ngatur. Mongko nyambut gawe iki nek arep tamelek yo kudu lalian bisa nyekel bedil, kudu iso ngolah kridaning pedang, bisa nyekel pedang kudu bisa manah, kuwi jenenge luwesan. Aku iki mung mogok nang kono kuwi tok ra lunga-lunga. Ora wong kok isane ngegong-ngegong tok. Aku ki yo iso nyekel apa-apa yo iso ngedol. Yo laming aku kok diamuk-amuk lha kancane bilang-bilang. Kene nang omah wae dilewangi ninggalake keluarga, goblone ngombe kanca-kanca. Matekan kene jadi amuk-amuk lah. Sing amuk-amuk kancane ya malah bedut. Ngamuk-amuk aku tekate kowe lah mbayar aku kok lewel. Hai, malah ngomong wae ora. Kok meneng. Ora kena nyuwara meneng. Meneng yo meneng lha wong kancane dhewe mulai meneng. Kowe nggo golek ora. Mata kon rek barang. Saiki iki pancen awake dhewe iki agek dong lekoso kok. Anyambut gawean pilang-pilang ora ana bahane. Ora nyambut gaweane saiki kangelang. Lekoso kok. Ceplake plodo mundak. Iki nang kene ngandhake prodo drun. Gawean pilang-pilang mogok kabeh iki. Aku nek cule wing ngombang-ngombing.
kuwi durung megati kon minggat kuwi. Omong ra leren-leren. Wong ki sing semangat kok aku ki lho. Wong kok kebangetan temen nganggo hiburan. Ora awake dhewe betah melek. Ngono. Ya lu ngono kudu ngendak bojo. Ya awake dhewe iso betah melek. Pak ngono. Kowe mono bojomu lho do motok lah. Ya aku kuwi lah yo di bojo cijiwe bengkok. Wah, semangkal ki tenan. Iki ngerbuk negara apa ngerbuk bojo durung iki. Lah niki cing ngalep lha iki sing domo kuwi emang wedok wae lah. Kene kowe olah-olah temenanan malah sing domo kuwi sing olah-olah malah gugah. Gugah klemi tulu. Wah, wis perjule kok ngandake kremi kae. Karno wonten dawuh kok ora. Sumurupa yen dina iki sejatine negara iki ana para gawe ingkang saknyatane para gawe mau nimbulake judeging pamikirku. Sababipun menapa kok ora? Ora ya kejaba mung gagale sarjok semonggone palakrama rikala semana. Banjur wektu iki duwe lara ngengleng. Pun kakang wis ngaturi uninga marang Yai Prabu Jaka Pitara amrih prayogane ngupaya wanita kang luwih ayu tenimbang Antiwati prandine Yai ora ngestu padha marang jarwane Kadang Werda. Malah ngendikani Paman Durna kang dicandhi ana ing penggalih. Ingkang isine supaya Udawa dipisahake karo Antiwati. Yen Paman Sengkuni bisa misake putra sekloron dilereni le dadi patih isih kudu ditundung sangka ing praja Ngadina. Estanipun ingkang lepat menika pancen Udawa. Menika namanipun setunggaling tiyang ingkang keladuk purun kirang gedugi Jumentaka kumendel Udawa. Yen cara kula menika Udawa kedah dipun cepeng dipun pidana ndamel mirangipun Yai Prabu utawi ndamel horging negari Ngastina. Ingin saestu ngantos Yai Prabu kawirangan dipun presani para tamu-tamu mancanegari. Udawa ing kedah dipun cepeng. Lah sebabe dicekel Ndusta Dewi Antiwati. Yen perlu dipun pidana pejah. Awit menika mangke tundhonipun badhe dados tuladha ingkang boten sae. Wis rasa kok ngomong. Nek Udawa dukum pati merga nyolong Antiwati yo aku tak takon bojomu ki mbiyen lemu nyolong apa ora? Wis wangsulana, surti kanthi iki upamane resmi beres tembung-tembungan apa colong-colongan? Iya. Oh inji. Wih lak ngono kapok. Yo ana kedadian piyayi kewilangan temenan. Wong panjenengane wis ndek bojo digawe nyolong-nyolong. Ana wong nyolong dilului. Wong semene iki sing beles lak ming citlak siki. Bojone semi beles mah anak camat. Penyakit iki. Mirang-mirangake. Mulane yo jejel sing wedok kacamata. Yen Yai Karna ngluputake Udawa aku ora trima. Awit Yai Karna ya garwane Ndusta pun kakang semono uga. Nanging gandeng kegawa saka kanan. Iki pun kakang sakadang kudu ngetutake lakune Paman Sengkuni kundure ing plasa jenar. Paman Sengkuni bisa misahake apa ora? Yen pancen bisa misahake, ana kordane Udawa, ana tantrimane Udawa, Kurawa kudu mbantu Paman Sengkuni. Mekaten Koko Prabu. Kosok baline yen Paman Sengkuni ora tegel misake Udawa karo Antiwati, Paman Sengkuni cekel, Udawa dicekel. Iki dipasake Kurawa ya Dipati rasa melu-melu. Iki sedika Koko Prabu. Aku ya ora melu-melu.
nek kaya ngoten niku ampun mboten cawe-cawe mangke Koko Prabu Kalina mboten cawe-cawe. Yo. Yes mengko aku kang bakal wis sampeyan ya Selasa melu-melu. Parto mamol aja melu-melu. Citraksa titasi ora aja melu-melu. Aku ya ora melu-melu. Pandemuri puripan. Wong dhek ya ora melu-melu kok umum. Kok ngono dumumake wong pirang-pirang. Wadya bolo kabeh ditoto, tertoto seniku. Siyoga toto-toto sikil gawan. Iku cah Kurawa glo-glo. Aja nganti padha salang tunjang rebut ujung. Ayo padha ditata sing apik. Anggonmu padha pacak pabarisan sing aja nganti ngetarani ingkang perlu supaya kepengin mangerti kepiye suasana ing Plasa Jenar. Kanca dadan trincang-trincing teplak sasa besual. Kusuk. Samudados. Yen wis dadi titian-titian dicawisake. Gegaman aja nganti ngeciwani yen perlu tumbak ligan keris ligan pedang ligan dicawisake yen ana tumbak ingkang utawatiri landane diganti yen ana kayu wali glukun nek ora ana kayu janglot ya kena waton kena kanggo temandang ana putunging tumbak landane kena kanggo nyambung kekuatan nggih ditata kang becik sing nyekel pedang jejer pedang sing nganggar keris jajer keris ingkang nyekel panah jejer panah sediko sing nyekel tumbak jejer tumbak kene jalan kowe nyekel tumbak ora kena jejer keris jalan nggon wah jan aku le jejer kowe kira mergo nek ana apa-apa kira mbakumu kae ngono iki urusan barisan ora urusan mbako jalan nggon sampun Linganggar pedang kaki kiwa kabeh. Nggih. Linganggar keris onong tengen kabeh. Nggih, sediko yo. Kuwi ngatur tumbake piye kuwi? Kaya ora ngerti tatanan. Nek rubuh siji rubuh kabeh nek ngadeg siji kabeh. Ana sing rubuh sing ngadeg sing celalang mengko nek ana apa-apa nyocok kancane. Nggih, ditata sing apik. Tapi iki barisan iki ngadeg apa rubuh iki? Nek tek kuwi ngadeg mau. Wit mau lihat. Wit meluh sepisan. Tumbak tak dekake telus. Ning ngadeg sisi ngadeg kabeh. Yaya Dipati Karno. Yayomi para kadang Kurawa Sendika. Tirtanata diparengake budal dina iki kanca mangkat.